Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, saiki wayahe sinau basa Jawa. Nanging sadurunge sepisan ayo padha ndedonga dhisik. Kaping 2, yen metu aja lali gawe masker. Kaping 3, wijik nganggo sabun utawa hand sanitizer. Kaping 4, yen metu karo kancane njaga jarak. Pasinaon ing dina iki yaiku swara ing basa Jawa. Swara ing basa Jawa kapérang dadi 2, yaiku swara jejeg lan swara miring. Gatekno tulisan ing ngisor iki. Panulise sing salah. 1. Awakku 2. Kudune awakku lara. 2. Aku tuku jagong. Kudune aku tuku jagung. 3. Pitekku ucul. Kudune pitikku ucul. Amarga akeh banget tulisan-tulisan sing salah, mula saka kuwi awake dhewe perlu nyinaoni swara ing basa Jawa supaya ora salah pangerten antarane tulisan lan unine. Sepisan sing disinaoni yaiku swara A. Coba gatekno tuladha ing ngisor iki. A jejeg, lara, sapa, mata, apa. Dadi A diwaca sampurna A. Swara A miring, tuladhane lanang, salah, bapak, latar. Ing swara A miring, A diwaca ora sampurna manah, malih dadi A. Sing kaping 2, swara I. Coba gatekno tuladha ing ngisor iki. I jejeg, pipi, siti, driji, wingi. Dadi swara I jejeg kuwi diwaca sampurna I. I miring, tuladhane kripik, jarik, sikil, pitik. Swara
I miring diwaca ora sampurna I nanging E. Sing kaping 3 yaiku swara U. Gatekno tuladha ing ngisor iki. U jejeg, kupu, buku, guyu, sapu. U jejeg diwaca sampurna U. U miring tuladhane jagung, sarung, krupuk, lurung. Ing swara U miring diwaca wis ora sampurna U nanging O. Kaping 4 swara O. Coba gatekno maneh tuladhane swara O ing ngisor iki. Jejeg, loro, soto, toko, coro. Dadi ing kene swara O jejeg diwaca sampurna O. Tuladhane swara O miring. Gondrong, dondong, boyong, gosong. Ing swara O miring O diwaca ora sampurna maneh malih dadi O. Sing pungkasan swara E. Coba gatekno tuladha swara E ing ngisor iki. Swara jejeg, kowe, bale, lele, sale. Swara E jejeg E diwaca E. Tuladhane swara E miring. Cuwek, balen, golek, elek. Swara E miring diwaca E. Saka andharan ing dhuwur mula garapen tugas iki. Gatekno gambar iki. Sakwise kuwi coba critakno gambar ing sisih iki nganggo basamu dhewe. Oleh nganggo basa ngoko kanthi panulisan sing bener. Nomer 2, golekana endi wae sing kalebu swara jejeg lan endi wae sing kalebu swara miring. Cukup semene pasinaon ing dina iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.